Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إنكم قال حرمتي para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Tanah Pegang mewakili ini pun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, Kang Alhamdulillah, dalusapuniki ngundang kula lan panjenengan sami. Moga-mogia ketemuan kula lan panjenengan sami dalusapuniki dadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala. Kadue kula lan panjenengan sami amin ya rabbal. Acarane inggih punika masih dalam rangka peringatan Isra Mi'raj. Ya senajana wulane wis wulan ruwah, ya keliwat sing wulan Rajab. Alhamdulillah. Napa niki nandakaken kula lan panjenengan sami betapa bangganya kula lan panjenengan sami duwe nabi yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala di atas nabi-nabi yang lainnya. Ya, inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad. Kabeh nabi ketika diundang ning Allah Subhanahu wa taala langsung disebut arane. Ya Musa. Ya, lamun Nabi Adam ya Adam. Ya kan? Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala ngundang Nabi Muhammad, iku langka ya Muhammad. Masa aja Kang sok gulatanan ning Al-Qur'ane, ana bli ya Muhammad. Ana kata Muhammad ning Al-Qur'an, iya ana, tapi setiap Muhammad ning kata Al-Qur'an ning gurine selalu diikuti dengan kata Rasulullah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar wa ma Muhammad aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa ma Muhammadun illa Rasulullah. Jadi Allah Subhanahu wa taala dewek betapa Gusti Allah ngormati ning Kanjeng Nabi, sampai Gusti Allah dewek orang undang Nabi Muhammad iku arane, tapi sing diundang pangkate ya ayuhan nabi, ya ayuhar Rasul. Maksudnya jekan Gusti Allah baik masih ngormati ning Kanjeng Nabi, malah anak umat Kanjeng Nabi kongkon nyebut sayyidina baik, malah kalah pengen gawe tajuk dhewe umat Kanjeng Nabi. Malah begitu bledok ngomongnya ya ya Nabi Muhammad kan biasa manusia biasa, jangan kau katakan Nabi Muhammad itu manusia biasa. Iya manusia, bener manusia, tapi sing aran manusia ya jadi pada kaken regane manusia lah. Maksudnya jangan ya jamaning manusia sing aran lemah, weru lemah tanah, iya lemah sing ningguri karang karo ning sing pinggir dalan pada beli lemahe, pada lemahe, pada regane pada beli. Iya surat lemah sing semeter ning pinggir dalan, bakal semeter ku pirang senti, 100 senti. Ari sing ning guri semeternya pirang senti, ai pada bae 100 senti. Sekalipun lemah ning guri ya semeter, ning arep ya semeter, tapi regane ya beda.
bahkan sing pinggir dalan mah semeter bisa sejuta, bahkan ning guri dalan sing ato semetere paling 200-300. Lemah bae regane beda. Beda. Lah maksudnya ya apa maning kula lan panjenengan sami menusa biasa terus karo Kanjeng Nabi saja karo Nabi yang sampean karo kita beda. Beda kan? Beda kula menekaken ki nang dibeli bae ning tuan rumah. Iya dibeli bae ning pane. Manitia ari dika kan ngencelak dewek menek. Iya ya kula teka mene begitu bladus teka banser wis nyambut wa ari dika siapa sih nyambut iya begitu tekan kene luru gena dodok dewa kita mah didodok akane belining kene mana karo Kang Kaji Dawud wa iya begitu kula teka ku kopi ini metu aku aneh kebotolan beli kaya dika megelasan aku aneh. Maksudnya apa aja Kang? Iya sing arane menusa memang pada menusane tapi regane beda. Aja karo Kanjeng Nabi Muhammad wong sampeyan bae dalam kehidupan beda. Beda-beda sekalipun menusane ki pada termasuk orang-orang yang beriman dan orang-orang yang tidak beriman. Beda ya beda. Ya ya apakah cek aja Kang kader sing sembayang mati. Sing beli sembayang ya. Ya benar. Iya benar ya. Ya iya sing sholat ngibadah ya mati, sing orang ibadah ya mati, sing loman ya mati, sing medit ya, sing sugi mati, sing melarat ya. Iya benar mati ma pada mati ini maksudnya jangan beda wah. Senajan pada mati ini beda. Apa kang dadak akan beda diangkat derajat kematiannya sawise wong mau ninggal dunia. Contoh aja Kang, contoh baru beli ayam, baru ayam, ayam Bangkok, ayam Wareng, ayam Kate, berbagai macam ayam mati, kabeh ayam pasti mati, ayam Kate mati, ayam Bangkok mati, tapi beda apa aja Kang bedane anak ayam Kang mati gawa asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya sih kan anak ayam harapan mati dicandak ning sampean majikan dia antarakan menglebebe tulung sembelihakan ya iya terus lebih ini ngucap bismillahi wa la ilaha illallah allahu akbar greges mati nih ayam gawa asmane Gusti. Begitu ayam mau mati gawa asmane Gusti Allah diangkat derajatnya. Biasanya ayam kader genah yang lekor baik dipayi umat ya bobrok pisan kandangnya kan tapi begitu ayam deg disembelih kelawan nyebut asmane Allah Subhanahu wa ta'ala ngangkat derajate ayam maksudnya kan mau nening lemah baik sekian di anjing dan ning panci bener beli ya begitu anak ning panci dibaturi ya kan dibaturi bungbu ya uyah ya mecin ya kecap ya jahe ya lah Laos ya begitu mateng sing pancine ayam kang biasa neng lekor neng lemah boleh tidak ayam sing wis mateng geletak bening lemah diwadai piring piringnya ditaruh neng dobor ayam sing mau neng geletak banyak keangkat derajatnya kenapa karena mati gawa asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah yo begitu wis mateng sing sejaban yang panci kah mambune enak beli wah ini enak sedap beli embu kita dipayu pekun beli kini pengikin iya ya yambu makannya gak kita iya tapi ayam ya kita malah lagi kanda ayam gini pak iya ayam kang mati gak wah asmane Gusti Allah diangkat derajate mambune aroma wangi kabeh uang pengen ngadepi suguhan ayam model kayak konon kenapa karena ayam mati gawa asmane Allah Subhanahu ana maning ayam mati pada matine cuman cara matine beli gawa asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah kenapa aja kan karena matine tabrak motor ayam melayu motor santer kriya mati beli ayamnya mati gawa asmane Gusti Allah beli beli danjing nang panci beli beli dibuang ning siapa sing baturi lah dibaturi belatung ular mambunya kayak ngapa
Wis mau ne uripe kedangsak-dangsak waya mati nyanggrok ning ngadepane umahe sampeyan ki berak tagake dicokir, Pak. Awas kandayan ki, Pak. Kita ki lagi kanda. Ayam, ayam kan mati orang gawane asmane Allah Subhanahu wa taala dicokir-cokir langka wong sing gelem diampiri. Tapi ayam sing mati gawa asmane Gusti Allah, sampeyan umahe pengen beli diampiri ayam kuwi, Pak. Hilang bara ari sing hebat-hebat menyak padu cacagan endas karo cekire be wis alhamdulillah. Kenapa? Karena ayame mati gawa asmane Allah Subhanahu. Oh ya, berarti kita harus berjihad. Berjihadlah tapi dengan cara yang baik dan benar. Beli kaya jihad mau esuk. Enggak bajakan jihad mau esuk yang ngebom gereja kah? Wah, ngomongnya mati sakit. Widadari ngenteni. Ya widadari di sing doyan apa kirane putal patel kaya konon. Ya kenapa? Karena meledakan bom kan. Iya, perang sana jihad, jihad singgalan di ini mati syahid. Ya dudu malah mati sangit. Makanya hati-hati waspada. Ya, sampeyan pengen mobil anyar los, pengen motor anyar mangga, kelambi model anyar cek, tapi bahkan Islam model anyar engkau dikit. Kenapa? Karena durung tentu bener ya, Pak. Wis enak Islame bapak tua bengen, Pak. Apa maning wilayah Rancauas, Temiang kan Islam tertua. Ya tua Islame, Pak. Bahkan ning kene Islam abit zaman piraja abad 15 ning kene wis Islam. Abad 15, abad 16 ning kene wis Islam. Lho kenapa? Karena sesepuh dermayu kang arane Buyut Sidom iku jumenenge kene wilayah Rancauas Temiang. Iya, buyut sidum ngendi prangsane. Lah awale kan wilayah mene. Duwe santri arane Ki Arda, Adran, Ki Caping, Garing konene kejadiane cai legeku. Lah mana ya cai legene kala salah yo yari kita mengetes bae wancang mu anakku. Titen beliau ternyata mana. Nah iya kejadian cai legi cai ku banyu legi ko manis. Kenang apa diarani banyu manis? Karena anaknya Ki Andran Ki dagangan banyu tape bengene ku Ki Ageng Bungkon tes ribut karo wong Cirebon melayu mengwilayah Temiang. Ki Ageng Bungkon ki akhirnya melayu ning Temiang duga leh Ki Ageng Bungkok duwe jimat semene hebate arem pendil ki begitu ribut ning Cirebon ora bisa rewang-rewangi acan pendil jadi kanggo pe pendil kin ki dibuang. Maka ning kene sekitar kene ana buyut arane buyut pendil. Terus gulat ana bae wajah takon ning endi sira gulat ana. Nah iya karena kunku wilayah pendil kamulian endeke siapa endeke Ki Ageng Bungko. Oh kunu ya begitu Ki Ageng Bungko geguru ning buyut Sidom rabine sing junti nyusul mengmene. Begitu nyusul gruduk tekang tengahe alas ketemu karo anake Ki Andran wadon lagi dagangan banyu tape. Dadi karena ngelinginung Nyi Ratu Junti ki ya Nyi Pandan cari dinungi banyu tape dewe ke lagi meteng nginung banyu tapi lagi enak-enak liren wong loro yang wadon kabe tekar rombongan para rampok. Wah gradak geruduk wong loro ki arepan dicandok. Wah di loro-loroane ki melayu nih wong loro dagangane blaratan kabe ya ning kono dadine cai legi oh kuno ya kone melayu nih ya Nyi Ratu Junti keserimpet nih oh ya glubrak tiba kone ini begitu tiba bayi kang anan ning jero kandungan keguguran maka benjang ning wilayah kono bakal dikubur salah sawijining bayi kang sakin sampai sakin diarani buyut jabang anang kene anak. Nanti jangan lulus pokoknya wilayah sekitar kene gula tanah dewek. Lah iya, lah makanya Islam ya gula lan panjenengan kami. Ya ning wilayah
Perancawa, Temiang, iku sing awit jaman buyut Sidom. Islame kula lan panjenengan sami yang mengenal dengan kearifan lokal, saling hormat menghormati, saling harga menghargai, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan dakwah ajaran agama Islam tanpa kekerasan, tanpa peperangan. Ya tapi kan jangan perang, perang gak terpaksa. Kapan? Pada waktu perang Badar terpaksa. Kenapa? Karena wis nemen wak dia deket-deket. Akhirnya bangkit ngelawan. Posisi ini Nabi Muhammad wis beli ning Mekah, wis ana ning Madinah. Daung lawan. Mau nih, ya begitu ana ning Mekah ya biasa-biasa bae, tumbangi bae, dileleche bae, ngelawan beli Kanjeng Nabi. Orang waktu ning Mekah. Kenapa? Karena Nabi sebagai rakyat dalam ajaran agama Islam tidak boleh ada pemberontakan. Maka nek wong NU sing wis pengen dietek-etek ya nyantai bae, pengajian diangel-angel, kiai ditangkepi. Apa sih botong NU? Ora, zaman Orde Baru kah? Kayak ngapa ngele pengajian? Karena Hasan Wahidin blindongol-dongol acan waktu kun. Iya? Apa NU pada waktu kun sewot? Ora. Apa mengadakan pemberontakan? Apa menggoncar kepada media massa untuk membela NU? Tidak. Jadi ustayo wis ngewe jaman pengen. Begitu sekian rada nanjak sampai geger kabeh. Iya kan geger? Geger kabeh. Ana ketua NU dadi penasehat kereta api, wah rame. Nah, pengen barang sirane kok. Iya, kenapa Jaka? Ya karena sepengetahuan gula selama kian orang yang betul-betul mempelajari tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu dari kalangan NU. Makanya bakal sampean luru guru. Kiai mana aja kan yang harus kita ikuti di Indonesia? Kiai yang tergabung dalam organisasi yang bernama Nahdlatul Ulama. Sejene kun ora weruh kitane, bakal sejene kun mah. Iya, ada kenapa ya? Karena seluruh kita sing duwe pondok ku NU. Makanya sampean luru guru ya hati-hati. Ya kenapa? Karena bakal wong luru guru ki. Ayo coba diteliti dikit guru ki bisa tak beli sampean arepan belajar Quran. Luru wa wong sing bisa maca Al Quran lamun bisa kaya Kang Haji Dawud mau ka guru ka wa. Kira-kira suara nang ngelik ka. Orang di ka belajar Quran luru guru sing ora bisa waca Quran. Guru bae bakal waca alam tarokai papangala robuka bi askabil pil. Alam ya jengal lah. Guru bae ya jengal coba. Ki bakal guru ya jengal, kok muridnya ki ya jengil ki. Makane bakal luru guru, luru wa guru sing bener, luru wa guru sing bener-bener tahu tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing endi? Ya sing metuan pondok pesantren. Bakal dutuan metuan pondok pesantren ya durung pati ngandel ning Islame. Kok dikit. Aja belagam. Ya kan Islam kan jelas dasarnya Al-Qur'an, dasarnya hadis. Qur'ane ki bahasa Arab, hadise bahasa Arab. Bagaimana kamu memahami tentang bahasa Arab ketika kamunya sendiri tidak paham dengan bahasa Arab? Makanya hati-hati aja maning bahasa Arab, bahasa kene-kenean be omongane pada maknane beda aja. Masa aja kan iya. Sok bahasa Jawa karo bahasa Sunda, ngomongnya pada, maknane pada beli. Beda, jare wong kene cokot, berarti mbakot. Bakal jare wong Sunda ngemet. Makanya kenek rancang was daus sedina meluan kontainer marianku. Ya kian habite pak supire wong Sunda keneke wong ranca was jadi meluan kini mobil lagi yang elang elening tanjakan jare supire nek cokot ganjal iya kan jadi keneke kicok ganjal dibakot beli supire takon atos. Ya jarakannya kayak si mendiana ganjel lah mobil. Ya si ngaran ganjel ya.
kini nembe bahasa Jawa karo bahasa Sunda. Begitu dinamaningin mungkes sore si demak kecah kangelan temen wong dadi kenek nembe dadi kenek be pegawian kongkon nyokot-nyokot sama omongane pada tapi maknane beda, makanya hati-hati ya ngeranca was dolan meng Majalengka tokang Majalengka ane wong dagangan apa? Dagangan jering iya kan? Dagangan jengkol wong ranca was tuku ya berapa ini? Ya jengkolnya ya 10 ribu 1 kilo sing dagangannya wong Sunda itu yang dikandek apa? Eta mah dikandek sarua kene lah ya wis kita tuku sarua kene ari sing dideyerakan makin di jengkol sining kandek sarua jadi pira aja sarua kene sarua 10 ribu akhirnya bayar 10 ribu dibodiktimbang ana 10 kilo jadi bayar 100 toko sarua kene jeng 100 ribu iku waya tekanguma wak dibuka brak ternyata ay jadi sarua kene ku jejerin ini durung mengkanda bahasa Arab dau bahasa-bahasa lokal saja kadang-kadang gulalan panjenengan sami salah tanggap salah tafsir ya wong ranca was mantune wong Jakarta bareng wong ranca was ketekan tamu assalamualaikum waalaikumsalam tamu ana wong papat akhirnya si wong tua kan ngongkon mantune nang sini ya pak ada apa tolong ambilin singkong buat tamu ambilin singkong di belakang buat tamu jare mantune takon sekarang pak jare bapaknya ya sirane maning kader tamu ane papat masa sekarang dibeduli kabeh cicira ayo sing salah siapa ayo apa mantune apa mertuane tinggi nah yari mantune mah jare dewek matakon sekian pak cuman wong Jakarta beli ambilnya sekarang pak ya aja sekarang sewit baik ya ini masalah bahasa di dalam kehidupan makanya ketika kulalan panjenengan sami belajar tentang Al-Quran maka harus tahu dengan bahasa Arab minimal harus tahu dengan nahu dan sorofnya sorope begitu nasrib kaparo yukapiru kuprun ya sing dibisane ya iya kadang-kadang dau bisa waca Quran karo terjemahan depak ngeluong kapir kabeci ana wong tadilan bid'ah ana wong marhabanan bid'ah ana banser ngoblereng be ngomong pada itu apa abri bukan polisi bukan bajunya ikut loreng-loreng entar loreng arep beli kader tuku dewek ngan halo ya beli sar tenang, belerian gak tuku dewek kan? Tuku dewek lah kasih bayari lah kapak ngenggone apa ya harapan sepatu harapan sendal bujari kita nih kan? Kita kenal ya memang lorengnya banser itu beda dengan lorengnya tentara paling tinggi pangkatnya bintang 7 bintang 4 bintang 5 banser bintang sangat wah ya banser lambangnya bintang sangat maka sekalipun blereng sotek lambine wa atine putih iya daripada lambine putih wedele blereng kelambine maka ya wong iya putih kabeh maka dodok bismillahirrahmanirrahim kaget astagfirullahaladzim masya Allah cangkem memang islami banget gitu loh tapi ternyata tingkah laku nih beli kaya pakaian makanya Gusti Allah selalu menekankan ketika ada kalimat Muhammad ketika ada kata Muhammad di belakangnya ada kata Rasul maksudnya apa? Sampean aja sampai salah niru Muhammad jadi sing dipeloni sampean aja padu Muhammad baik Muhammad siapa yang harus diikuti adalah Muhammadur Rasulullah hari pati Muhammad baik yakin yang ranca was keserau enggak tiaran Muhammad 10 mauli
ya, tapi ningguri nek Mukamat siapa? Mukamat bakul ndok. Ya, iya Mukamat bakul beras. Mukamat bakul tempe. Yung sing adu jago begaran mah Mukamat kapocek. Iya. Lah iya, tapi siapa yang harus kita ikuti adalah Muhammadur Rasul. Rasulullah kang sopan santun. Ya, dalam kondisi tertekan Rasulullah satu tahun sebelum Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, apa Kanjeng Nabi beli dibuli habis-habisan di Mekah. Subhanallah wa. Begitu mamange langka, istrine langka, Kanjeng Nabi lagi sujud. Salat lagi sujud. Golongan kafir Quraisy teka gotong babat onta, uru babat onta. Wetenge kok mencak di klodok ontane di met babate ditaro ning ndase Kanjeng Nabi. Bayangin. Begitu ditaro ning ndase Kanjeng Nabi, Siti Fatimah sing jerit-jerit. Siti Fatimah ngangkat babat mau, begitu diangkat beli kuate Siti Fatimah malah kegludak ketendenan. Babat mblarat kabeh. Sewot beli Kanjeng Nabi. Sewot beli lora, malah bari berseni anake sabar nok ya, sabar. Bayangin. Kanjeng Nabi Muhammad wis ditaruhi babat beli sewot. Makane begitu ana wong zaman sekian ngaku itba Nabi Muhammad, ngaku melo Nabi Muhammad, ngaku mengangkat sunnah-sunnah Rasul, tapi gampang sewote, gampang mepreki ndel wonge. Salah Muhammad berarti nirune. Kegleong Muhammad kini, kegawa Muhammad kini kayane mah. Meluan Nabi Muhammad, Allah Akbar, prak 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 Muhammad ngendi jira melune. Kenapa? Karena Muhammadur Rasulullah tidak berlaku seperti itu. Dalam kondisi tertekan, ya kan, sampai ditaruhi babateng onta. Pragat singkondo karena ditekan habis-habisan. Sahabateke dianjingna ning jero gua. Guane dikunci, ya kelepekan. Mati, mati. Sampai Kanjeng Nabi ini dewek mencari suaka ke wilayah Taif. Negara Taif iku wa begitu manjing meng negara Taif langsung disambut. Karo apa? Karo tugelan bata. Dibrajagi, diserawati, menjelut, melecet, glocolan Kanjeng Nabi. Sewet beli Kanjeng Nabi waktu ku. Makane bakane wong Islam gampang sewote ki salah Muhammad nirune wong. Lah iya Kanjeng Nabi glocoran sampai getie Kanjeng Nabi arepan netes. Allah ngongkon Jibril, Jibril jilat anaika getie Muhammad aja sampai netes menglemah. Ya mung arane Jibril Pak, begitu dikongkon mekonanku babalik. Apa sih je Gusti? Aja takon dikit, jilatan dikit. Onon dikake bakal dikongkon ning kiai ku aja bebalik. Mun mau bakal dikongkon kiai ya among kenen kiai masalahnya. Iya, perkaranya karena wah ya kakin karena santri kin kiongan. Nah iya. Jare kiai ini wes pilih kian sing dipilih karena kin mau wonge bener. Ya nanti dulu kiai, masalahnya ya ki suwe maning bahase. Jibril berbalik takon, aja takon dikit, jilat dikit. Begitu Jibril mudun, geti sing arepan netes ning bumi, dijilat ning malaikat Jibril sampai tekan garing. Beli sida netes dao Jibril takon, kenapa ya Allah? Lau kotoro damu Muhammad mana batitil ardu syekh. Kalau darah Muhammad itu sampai menetes di bumi ini, maka bumi gadangnya mungkas beli bakal nyukulah kenapa-apa. Subhanallah wa, semono menusa mulyane dilelece, ora ya ora mbu. Dongane Kanjeng Nabi mandi beli. Mandi beli kaya dongane kiai kene kesuwen wae lho. Semono dongane Kanjeng Nabi mandi, tapi pernahkah Rasulullah mendoakan masyarakatnya untuk hancur lebur? Ora lho Kanjeng Nabi, ya Allah cang remeken wong sing lelece kita. Mekonan beli. Beli. Ya mbuh bokat kiai kene memekonan wah. Kanjeng Nabi ora lho. Ora pernah ya mendoakan jahat kepada orang lain. Nah sebagaimanapun buyute sampian, buyut situ wis weruh kinki mengadakan pemberontakan. Siapa? Ki Ageng Bungko. Berontak terhadap
Cirebon. Ternyata sampai di Indramayu malah dibimbing. Sira mau wong daftar dadi wali si doso edadi. Lah pribin jago sih. Bakal pengen dadi wali ya Maria doso. Lah terus lakukan pekerjaan dengan tidak meminta bayaran kepada manusia. Biarkan Allah saja yang akan membayar. Maka mulai Ki Ageng Bungko belajar ilmu kewalian ningdi ning temiyang wa belajareku. Makane sing gawe ni kali-kali kali sedawan-dawan Dermayu sapa sing gawe Ki Ageng Bungko. Hari temiyange sih Kang, lah bakal temiyang mah sedurunge Ki Ageng Bungko wa peristiwa istana Dermayu. Kan wong kene sing gugat istana Dermayuku. Ngapa kita melu bangun, kita melu sengsara pada waktu bangun Indra Mayu, wayahe Dermayu dadi kita ditinggal lu nggak ya wis biasa orang makanan ya nah, iya bakar pon pemilihan luru dukungannya mene tekang rancang was orang kan ya iya tolonglah nanti saya jadi bupati mau begini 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 wis dadi ya pur ketiper wis. Ya bengene ku mengkonon buyut dikaku. Buyut siapa aja kan? Arane buyut caping. Garing mau melakukan pemberontakan. Loh ternyata salah sasaran. Lah salah sasaran ya karena mau sing dibantu kututu. Wiralodra sing dibantu Endang Darmo. Kenapa? Karena istana Indramayu menjadi kadipaten itu yang membangun bukan Wiralodra. Tapi Nyi Endang Darma. Maka begitu nih kene nuntut ya kisidum sih ngomong salah nuntut uang yang sih gawe istana Dermayu bisa maju jadi maju ke dudu wira Lodra tapi Endang Darma ningko nuntut nuntut kaya konon jadi kaya dudu muride kita kaya dudu santrine kita jadi siraki kaya dudu bangsane menusa akhirnya blegedep metu wulune kicaping garing diusir ning buyut sidem ya wis sira wis beli wujud menu sama genai ajang kene miyanga sing kene yang murid terhadap guru hento abdi mah temual miyang jadi diarani temiyang temiyang ente miyang lah siapa ya kun kicaping garing nah, buyut andrane nggak gulatana dewek mah. Ya kun tuntasaken ah bakal pengen dituntasaken ngundangan maning kin mah lagi kanda Isra Mi'raj kin iya ya disenggol-senggol be setitik ora ya nah iya membicarakan apa membicarakan tentang metodologi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena pada waktu zaman Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ya orang-orang Mekah itu enggak percaya orang ngandel Nabi Muhammad mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa sawengi. Barange kandane ning kana Kanjeng Nabi lamun kandang kene mengandel wong temyang ya. Ya kan ya wong suarane wong ngranca was wong mangkat plesat ya kan ana sing duwe ajian sepiangin, ana sing duwe ajian bumi segandu sepencelatan bae wis ado. Lah sampe sekin, sekin gak masih yakin ning ranca was sing gelis-gelis wae. Maune anak ketemu langka, ya golongan wong duwe utang apa? Ya mau ni mana kandang tak kantuk kantuk kandung tempo anda motor liwat wong yang gawat tas ya sepatuan kah tempo lirik terus laka baik luat cepat luat cepat wah melayu nek ya ketemu ceplas be adom bu menti ya nah iya makanya makanya ketika kulak lan panjenengan sami ya berbicara tentang Isra Mi'raj ning zamane bae Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu ora dianggap ning wong-wong Mekah. Disangkane Kanjeng Nabi Muhammad cerita bohong. Bahkan wong Mekah menyatakan Nabi Muhammad stres, bocah iki wis stres kinti. Sing dibeli stres e bapane sing awit cilik wis langka. Ya. Bapane Kanjeng Nabi kah? Syahid Abdullah wafat iku kan ketika Nabi Muhammad usia 2 bulan ning jero kandungan. Lah jare siapa ya? Anak kan riwayat walamatamma min amlihi ala masyuril aqwalil marwiyah tawafiya bil madinatil munawwarati Abu Abdullah walamatamma sawise sempurna ning jero kandungane emboke pirang bulan syahroni alal masyhur. Masyhure wong riwayataken umur
Wulan. Apa yang terjadi? Tuwafiya bil Madinatil Munawwarati Abuhu Abdullah. Tuwafiya niku wafat sapa mbapane Kanjeng Nabi Kang Aran Abdullah ning di ning Madinah. Lagi apa ning Madinah ku gilir ora. Ha saja salah tangkep gini. Lagi apa? Wa kana qad jataza bi akhwalihi bani Adiy min at-Taifatin wa makasabihim syahran saqiman yu'anuna suqmahu wa syakwa. Ijtaza lagi dolan ning sapa bi akhwalihi. Akhwalun kesedulur tapi sing baris wadon golongane mamang uwa bibi tapi sing wadon bahkan sing lanang bahasa Arabe a'mam bakene waktu tu belajarku kadang-kadang tahu bisa bahasa Arab siji loro blagai tadi palilan itu enggak sah, enggak diterima. Kenapa? Karena ketika anak cucunya Adam itu meninggal dunia maka semua amalnya putus kecuali tiga perkara, soda ilmu yang bermanfaat, soda kojariah, dan anak yang soleh. Coba baca hadisnya. Idza matabnu Adam in qata'a 'amaluhu illa min salasin. Shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'ula. Idza mata nalikane mati ibnu Adam anak putune Adam in qata'a maka pegot kabe 'amaluhu amale anak putu Adam kejaba telung perkara. Siji shadaqah jariyah. Loro ilmu kang manfaat. Telu anak kang soleh. Sok di waca mani sing dimaksud sedekah jariah ki apa? Ya gawe tajuk, gawe masjid, oke, bakal bangun dalan sedekah jariah dutu. Bangun WC umum sedekah jariah dutu. Macem-macem. Ilmun yuntafa'u bihi, loro ilmu kang manfaat sing masih ngalir bae. Ilmu apa? Ya ilmu Quran. Pada waktu Kanjeng Nabi ngomong Qurane durung pragat. Pragat durung Qurane. Durung. Ilmu hadis, hadisnya durung ditulis. Fikih durung cukul. Sok dipikir maning, ilmu apa sing dimaksud ning Kanjeng Nabi? Aja padu pletuk-pletuk wae ngomong. Ya, terus ketiga yang tidak putus itu apa? Waladin saleh, anak kang anake siapa? Anake wong ta anake dhewe? Anake dhewe. Priwen sing ora duwe anake? Ayo serak. Berarti KB-KB mauli telu sing beli pegot. Sing ora duwe anak mung loro beli. Berarti Islam pilih kasih hari mengkonon. Ya tapi ini anak. Nah, makane belajar bahasa Arab. Ya waladun ku anak. Ya waladun anak. Ibnun bahasa Arab ya apa? Anak maning kan? Ya sobiyun anak. Tiflun anak. Gulamun anak. Turo anak. Subhanun. Nah, sudah tambah putok di pelajaran kini. Ayo, apa waladun kare ibnun kupada? Setiap kata yang berbeda pasti maknane beda. Nginung, nginung kujenggo gelas, gelas sote baka polos, baka cilik anda cantele arane cangkir, baka sing gede arane muk, baka sing gagange dawa arane pada beli. Serok ngomong apa ada maning serok? Ya waladun ya waladun, ibnun ya ibnun, sobiyun ya sobiyun, baka sobiyun, baka sobiyun anak sing nembe lahir arane sobiyun, bayi. Baka tiflun rada gede 5 tahun mengsor, baka turo 5 tahun mengduwur, baka syubanon berarti bisenom, baka waladun berarti umum, baka ibnun nembe maknane anak kandung. Jelas? Ngaji nengen di mau nerwet pengkainan. Waladun itu anak kandung, anak kandung, anak kandung priwene. Berarti waladin salihin yad'ulahu adalah generasi penerus yang mendoakan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Lah siapa ya termasuk kulalan panjenengan sami. Dodok ning kelas gumelar ning blok arane Rancawas. Oli gawene sapa? Kader dika lahir di wisana karang, wisana sawah, wisana tata dalan, gin manjing imene, banyung ala pesing kene, buang esing kene. Dan pernahkah kalian berterima kasih kepada mereka yang sudah menata itu semuanya? Dorhaka uripe sampean.
Kadang-kadang ning kuburane bebli weru buyuten kene kumpujeng endi cekan. Ono ne mbak kawaya harapan bulan puasa, harapan raya maka ya ono foto-foto ning kruduk kuburan kaya alut-alutan mong kuburan waya tekang kana delong. Apa kuburane bapak jeng endi? La ilaha illallah. Ana ning kene si mekonen. Ayana teka wong iki. Lebendi rang dodoke wong kaya kene. Kuburane bapane dewek beli ketemu. Iya, kaja boromong mana-mana wa. Maksudnya je Kang, kula lan panjenengan sami dodok ning kelas agumular kinki oli berjuange wong sing wis ninggal dunya. Kinki dawuh blek kandar ranca wase. Belum lagi ketika kita berbicara tentang Indonesia, tetesan darah dan air mata untuk menjadikan Indonesia ini merdeka. Bukan hadiah dari Belanda, bukan hadiah dari Jepang, tapi atas perjuangan tetesan darah dan air mata. Berapa ribu manusia yang korban untuk memerdekaan Indonesia. Waya tekang anak putu, ne yaora. Hempu, karo pahlawan nasional beli apal. Iya, apal, ya mati, jekun, mati mampu, jemati ne menang siapa, sing diarani, andin disirakunku. Andinya terfitnah, akhirnya Andine diusir beli sing ngomai mertuane kah. Yo terus nyambung bae ora ku lho. Wah, beli dudu apal wah kita mah. Lho kenapa? Ya itu kan jekang kak, ya dudu kaca wah ada nilai positifnya. Ndeleng Andin ya ana nilai positif e. Ana. Kenapa? Karena setelah anane sinetron Andrin, wong wadon ki mari ngrasani wong wah ngandak nambu bengi. Ngumpul maning kandha maning Andin, ngumpul maning kandha maning Al. Mas Al jora. Kita menjenep jendela Mas Al kok si wong lanang jeblaga-blaga temen. Ya nak, ya entah kadher ke Mas Al sing dirasani ku. Akhirnya ngerasani tanggane mulai berkurang alhamdulillah. Ya lumayan semono begawa. Mesti bakal wis Andin kiwo, sengaran wong wadun menteleng. Sampai tekang wong lanang pengen gawe wedang, ngenten iklan dikit, wah. Orang sidak gawe wedang, kok ngenten iklan. Semua nulis iklan yang kok dikit tanggung. Sewaktu dia paham wah, kita nih dewek kehajar mekonon sih loh kok. Nah iya, itu kan diskanda kita kanda kalau mengandin-andin jendika mah. Ah. Ya, jadi dakwae wong tua kula lan panjenengan sami dalam memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia bukan hanya tentara, masyarakat, bahkan kiai-kiai ikut berjuang dan andil dalam memerdekakan bangsa Indonesia. Apa maning ketika kejadian 10 November ning Surabaya subhanallah wa. Ketua pasukane panglimane wong wilayah Cirebon dermayu ende wah. Oh zamane kiai kun perangan wah ora duwe bedil ora duwe bom nanggone apa sorban dubeng napa kapal pada meleset gape wah. Tas bedi protol meci di sawat cakur kiai bengen kiai kenem kari sembar sembure wah ngebet. Nah iya. Nah makanya perjuangan kemerdekaan Republik Indonesia itu hasil karya bersama. Makanya ketika berdiri sebuah negara tidak berbentuk kerajaan tapi berbentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Alhamdulillah kita dodok nih negara Kang Arane Indonesia dengan dasar Pancasila serta Undang-Undang Dasar 45 itu hasil kesepakatan bersama kiai-kiai sepuh dan para pemuka-pemuka agama. Maka ketika kalian umat Islam ingin mendirikan negara baru yang namanya khilafah, kalian adalah pengkhianat Indonesia. Jengkel suwe-suwe ini mau ya hari diladeni yang untuk waktu orang golongan kiyengki hari di jurnal benung tap suwe-suwe neki
ana wong tahlilan diomong, ana wong markabanan diomong, wong beli paham wong ka. Ning ngurip song meni ada wae ning Rancawas. Buruk ana wong Rancawas kongkon maca Quran. Yo ngangel wong kene iki. Digawe kaken masjid dianggep dadi masjid. Ya tapi bakang Rancawas ya percaya hari ning kene mah ning Rancawas wis percaya wah. Bakang ning Rancawas mah nyen beduk ya wisana ning masjid yang kentong ya wisana ning tajuk. Iya benar. Srok. Wis aja menguwong-uwong yang kandak kentong karo beduk je menguwong-uwong. Lah wong emang yembu mendi. Tapi sing jelas wae kan ning Rancawas yen beduk ya ana ning masjid, yen kentong ana ning lah wong yembu. Namangkane. Ya, jadi konsensus bersama di dalam kehidupan. Ya, mangkane juga wekaken masjid supaya belajar ngaji yang wong ki angger beli gelem ngaji digawe kaken tajung semono ngadepan umahe ga ya ora ya ora. Tapi begitu ning desane lakas suara dan kelangan aja sih. Kelangan beli wa. Sing esuk ja kita ora krungu adzan aja sampai sore. Wis lakah wong adzan kiamat mbuh apa ngerti anone mbocokku. Iya. Nah iyalah ke wong ngadan takon ariana wong ngadan ora ilok ngaton lu saya usah aja siapa-siapa aja cilingat cilinguk dikane kamaning ngateni wong bisa wis aja nodok-nodok nang wong ora ya. Nah iya bakal ngadan mah iya sing esuk jelak ngadan mati lampu jangan beli je ya beli coba katikane je turu ora je kita ku melek sing mau ku melang aja si anak kiamat mati kaki. Marilah kadan pada gelulati Ariana dan ora ya ora. Pemakannya wong tua mah gawe cara. Wong ki ditarik meng masjid angel. Ditarik meng tajuge angel. Akhire wong tua bengen gawe cara, ditarik ning tengah-tengah prapatan. Kang gua apa aja Kang? Diwuruki kongkon kenal Islam, kongkon kenal Qur. Makane bengen ning prapatan kongkon tahlilan. Itu bisa aja menengah lagi nguruki wong jebit ambit abriwin maksudnya aja kesok deleng ning Rancawas begitu bahkan ning sore Jumat ning perapatan tahlil geletak anak tanggane ninggal dunia sing dilok meng masjid melu tahlil beli bagian ori lok meng masjid gak dongol waya tahlilan memanyan si berkatnya nganan ya begitu dongol mangkat tahlilan kiai ini sing ngimami tahlil muni abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah melu muni beli meluan mak sedina rong dina telung dina mana kakaknya kan rada lancar ya. Nah iya sampai tekan bisa ngimbangi suarane imam imam la ilaha illallah la ya siapa tahu ning jaba mah yang orang ngaji ora wa maune kok ya tadi tidak sepaseh imam kan imam la ilaha illallah jabane la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha il alhamdulillah maune beli muni-muni acan wa kun tempo melu ning prapatan tempo melu tahlilan alhamdulillah mulai muni la ilaha il tahlil ing prapatan kok ana tangga ninggal maning tahlil maning kumpul mapak sri meluan tahlil sedekah bumi melo tahlil waldina tahlil maning ping patang puluh tahlilan akhirnya kulhune apal bener beli jadi bisa kulhu sing ngendi srok ngomong ngebit amaning tahlil srok wong Rancawas bisa Quran sing tahlilan. Bokat bilang antel serok dicek. Yo wong tua-tua takon ana wa bisa maca Quran. Bel dicek. Ora bisa ora aja. Dong ora mondok ora ngaji jekang pengene kita. Ana sing ngapal. Yo ya sing cendek-cendek mau bisa jerang ke Quran. Surat Al-Ikhlas bisa beli, wa. Yo ora meru jekang Al-Ikhlas. Al-Ikhlas beli apa? Beli. Kulhu lah baka kulhu bisa jiryangku surat Al-Ikhlas beli bisa kulhu ne berarti sing talil mungkin ke oli yake serok makanya wong tua-tua mangsa berua surat Al-Ikhlas surat Al-Falak surat
anas. Jadi bisanya apa? Riang majekang bisanya gak kulhu palak binas. Kulhu palak. Beli jekang siji maning apa? Peteka. Bisa jerang peteka eka. Ya iya. Alhamdulillah itu cara wong tua kula lan panjenengan sami nyebaraken ajaran agama Islam. Sama dengan Rasulullah ketika nyebaraken ajaran agama Islam bukan dengan kekerasan tapi dengan apa? Dengan kesantunan kepada manusia. Sing kafire dirangkul, sing muslime dirangkul. Ruhama ubay bainakum. Karena begitu Kanjeng Nabi meneng ning Madinah. Ning Madinah di sini bukan hanya orang Islam, termasuk wong Yahudi ne, termasuk wong Nasrani ne. Padahal musuh utamane Kanjeng Nabi pada waktu nyebarakan ajaran agama Islam ya Yahudi Nasrani. Tapi yang mendukung Rasulullah pertama kali menjadi nabi, siapa yang membuat kesaksian bahwasanya ini nabi akhirul zaman adalah orang Yahudi dan orang Nasrani. Masa aja Kang sok wacan sejarah. Ya. Yang pertama kali menyatakan Nabi Muhammad itu nabi wong Buddha, wong Hindu, apa wong Yahudi karo wong Nasrani? Wong Yahudi. Pada waktu Kanjeng Nabi digawa ning mamange mangkat dagang meng wilayah Syam, tekang tengah-tengah dalan ketemu karo Rahib. Rahib agamane apa? Yahudi. Talib kawan balik maning ponakan Ira. Ngapa? Benjang ponakan Ira kin dadi nabi akhir zaman. Siapa yang ngomong? Wong Yahudi. Iya. Yang mendukung kenabian Muhammad pada waktu zaman durung diangkat dari nabi siapa? Orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Tapi begitu dari nabi siapa musuh beratnya? Ya Yahudi karena Nasrani mana? Ya itulah kehidupan. Sama-sama musuhku sing paling hebat siapa? Pendukungnya sing paling kuat pengen serok di tenana. Begitu dari beli diangkat dari apa-apa ya musuh wih serok ukurannya kah? Iya, ya itu keniscayaan dalam kehidupan. Ya, dan pemimpin yang seperti Rasulullah itu tidak ada. Nyaris tidak ada dalam kehidupan dunia. Satu-satunya pemimpin yang tidak pernah diangkat oleh rakyat. Siapa? Ya Rasulullah. Orang-orang pemilihan mana yang Kanjeng Nabi? Jadi pemimpin. Tapi sekalipun Rasulullah tidak dipilih oleh rakyat, tapi setiap saat, setiap hari dia selalu menangisi tentang rakyat. Kanjeng Nabi orang dipilih ning rakyat tapi mikirakan ning rakyat. Beli kaya pemimpin sekian boro-boro mikiri rakyat, mikiri awake dhewek mari di penjara tak beli je. Ya ya iya narapan nyolong dundang mendibega teka ya kan promosi adu argumen tasi publikasi reali sasi tapi wis ndodok ning kursi nganggo dasi mobile mercy nrima kuetansi rakyat ora diurusi. Nah, makanya sampeyane aja teman-teman ketipu pemilihan maning konon maning bilang encang menengah menengah wis dodok ka mbela menti ya kon make apa kiyenge kita kiyeng nyocok ya tek cocok beli kiyeng ya wis ukurane calon 5 ngirimi kabeh mengdi kang napa rilok rada gerutuk dikane. Jelas? Mana gak meneng wak? Maka gratok-gratok melekan bengkono. Calon cejene laka sing gelem ngirime melu mono jekun maka derga. Nah, ini meneng apa ini ngumah kan bercalon ku ngirim kabe walaupun serentengan anak calon lima ya lima ngerenteng oli aku kopine aku ini kamu orang cerdas-cerdas gratak-gratak yang ngangger dati kumang sakiling anak toli ini kamu wak. Makan ya ya sebetulnya kita harus terbiasa dengan kehidupan demokrasi ini permainan loh ya pemilihan kowe itu permainan maka sportif lah setelah bermain ya ya masa kalau karo Mike Tyson tinju kah bodohan tak temenan kan juara bet juara jungkel tapi begitu selesai pertandingan wasit menyatakan Mike Tyson menang musuhnya yang ngerangkul you are is the best kamu yang hebat saya kalah. Iya kan? Nah, iya
permainan sepak bola bengen zamannya Persib final karo Mitra Kukar kagelingan beli Persib gang strikernya Julham Jambrun ya waktu kuenko Mitra Kukar siapa? Beke dulu redewek adine tapi begitu lagi dari musuh ya temenan wak kakaknya nyerang adine dari bek jari sliding tekel sekalipun sedulur ya kan? Ya kenapa lagi main kinki? Tapi selesai pertandingan Persib memenangkan pertandingan. Ya di Madiri yang dirangkul. Ya jatuh mebokat senyerang kakang ngedewek, dewek ke dadibek. Ayo kang, kaki anjing nak kang. Enakan temen bal-balan mohon. Kita beli bisa wah sampean dari tim sukses sebelah kanakin dari tim sukses sebelah kene bertandinglah dalam mencari masa selesai pemilihan dulur mah dulurira jadi rajegi dalanku kadang-kadang beli cerdas-cerdas kah sing tukaran maraya teh kubune me yus mari tukaran sing masih pendeselan kan karo tanggane kinki halo sing dadi siapa sing remek dika ku priwen pada makane mene balik maning mengajaran agama Islam waya dolanan dolanan wa ya waya guyonan guyonan begitu prakat ya wis makane dielingaken Gusti Allah innamal hayatud dunya mataul ghurur hayatud dunya laibun walaun kinki guyon dikam yang serius banget sih anak corona ini itu harus menengah takut ya jangan takut tapi harus waspada tetap waspada harus wedi aja wedi teman-teman mah corona ya makhluk kita ya makhluk priwen carane kira-kira aja nempel ya maskernya aja kari-kari non jaga yang bakal wong Islam usora perlu kanda protokol kesehatan wah wis dadi kabeh sing pengen enggak ya ya protokol kesehatan harus sering cuci lah wong Islam ini suara susah dikongkol wong Islam sedina ping pira cuci tangannya ping lima ya sing jejek lima ya sing beli ya beli ya telah sing bener ya lima mau nyuci tangan esok cuci tangan awan cuci wayasar ya cuci maghrib cuci arpan turu ya cuci tangan ya kan bisa kan cuci tangan prakat isa terus turu tangi turu ya cuci tangan maning ya kan jekang tangannya kita kan wis bersih harapan turu bek ah, wesu ya tuh kan harapan wesu tuh ya kan turu begitu sampean turu yang tangan iraki ngamprak dah ya lah ana obat lamuk dirembet obat lamuk ke yung tangan bakat turu ku beli meneng gatel ke kukur yung sampai manjing jik. Nah makanya sering-sering cuci tangan ya pakai masker ya harus pakai maksudnya apa? Uwis cangkem iraki aja kakek ngomong mana ngomong baik diwarai anggar beli kena ya akhirnya teka corona akhirnya dibrongkosi beli tuman ajar temen orang udah beli dibrongkos mengecabrak bayaran kun kura ya ngora paham makanya gak diarani cangkem apa cangkemku dicang kongkon lah ngus dicang beli mingkem ya sekalian brongkos roh mangel saudara rasanya kura terutama mana sih bagian kudungan kah oh coba ke cangkem ya kan beda wak ya kan ilmu dalam ilmu psikologi lanang karo wadon ki beda bakal lanang ning endase wong lanang dalam ilmu kajian psikologi ning endase wong lanang kata-kata itu bisa disimpan paling bisa 7000 ning endase itu bakal wong wadon 20000 bisa luwi sangane bakal wong wadon beli bisa nahan kadang-kadang ning omongan itu yang 20000 wak sing dibeli madot teh akhirnya ceplak makanya bakal wong lanang ngomong baik dia ranane cangkem paham suwe-suwe nih ya iya ngomong sing aran cangkem ya memang wong wadon ning ndase 20000 wah jujur kun mau jadi sok bokat pengen bukti mah ge bakal wong lanang ditakoni siji jawabnya siji tak sing ngendi sing pengajian takoni siji jawabnya
siji. Mesuk jadi kakak ngalor ke mendi meng sawah. Takon siji, jawab siji. Tapi bakal wong wadon. Takon siji, jawab yang ngamprak. Sok bokat lingandel suki kita kona. Duit kamasi. Masih-masih apa tuku beras mesuk ko. Bocah sekian beli sekolah gak ada kudu anak pulsane. Tuku lawo, tuku janganan beli takon. Takone duit masih tak masih jawab masih entok jawab yang ngamprak dijawab aku tuku beras tuku lawo beli takon. Ya ketemu karo wong lanang papakan ngendi sing Bogor banjir. Ya takon siji jawab siji papakan maning sing di balai desa anapa gawe KTP. Satu pertanyaan dijawab dengan satu jawaban. Sok takon wong wadon papakan sing di sing pasar weh nanjak abe sira cepliki larang bawange larang gesek kujare porete. Barang waya tekan pasar ketemu karo Kang Ustaz isin jekitane aku beli kudungan sira. Endah-endah sing rasa megemuyu dhewek kader. Ya itu secara kajian ilmu psikologis maka sampean wong lanang ya kudu ngerteni bakal ana wong wadon ngomong bae ku meneng. Bene jakang risi jakang dorong dia risi-risi apa nih wis wateke mekonon kaya dawi ka. Ndi ka rumah tangga 20 tahun duwe masa beli paham-paham ya. Nah, udang bene jong lagi mangan jong riang wis hitung-hitung sampean mangan ning warteg radio nek kerakak rokok. Ya. Nah makanya saling memahami oh watak wong wadon kaya kono. Nih sing wadon ini juga harus paham dengan wataknya suami supaya aja geger aja ribut aja tukaran bak wong lanang publik yang ngomong. Ya. Nah iya makanya dika wong wadon aku aja kakin takon wong lanang ku. Mun wae esuk-esuk wedang kang. Wedang kari gawe kena be dinung kok ka. Godong-godong takon be gawe mebeli majare mah. Ya nene yang cangkem-cangkem dermayu ya ora kaca kapirah wae ya. Yang serewel-rewelane wong ranca uas. Ya. Segem renceng gemrenceng wong ranca uas mumbangi laki nyewoti apa. Yang segama masih mateng. Ya. Masih bedok, masih liwet, masih gawe janganan. Ya pengen ngomong bae. Ya wis ada teh kaya dikane ki sing maklum. Mau pukul wadon kaya kono nanti kami ada hati baik pak. Ya karena ya karena memang pasangan beda-beda. Ya bakal lanangnya bener, wadonnya bener. Ibarat Nabi, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad tingkatnya. Tapi yang Nabi gak anak sih wadonnya orang bener. Nabi siapa? Nabi Lut. Lanangnya Nabi, wadonnya karwek. Iya kan? Karpe, dewe. Ya malah terkenal dengan peristiwa lesbi kan? Nah iya sing wadone ngamprak-ngamprak bae. Ya, jere bahasane ocol medemenane ora siji. Sing sanjane gilir ganti ngadol harga. Duh kita mah bagen ngalah tenimbang batin kesiksa. Kula emong digilir. Akan aja kan? Anak, nabi siapa? Nabi Lut. Makanya wong rumah tangga ya macam-macam wah. Anak lanangnya bener, wadone bener, anak-anak ane bener. Ibarat nabi Ibrahim bener, Siti Sarai bener, Hajare. Pada loro Rabi Nebro Ibrahim kini wa sing loro ki sing lorone yang mendelik bening kita yang lagi kanda Ibrahim je kita mah Nabi Ibrahim Rabi ne loro Hajar karo cara anak ya bener kabe lah nang anak pertama Ismail ya Nabi anak lorone Ishak ya Nabi bahkan nabi-nabi sawise ya rata-rata turunan Ibrahim. Ismail ya turunan Ibrahim kok neneng nurunakan kanjeng Nabi mau kang kaji Daud kok ya kan sing Ismail je Nabi
Muhammad, Ismail bin Ibrahim, Ishak ya pada pae Nabi Ishak, duwe anak arane Yakub, Yakub duwe anak Yusuf. Nah, ning zamane Nabi Yusuf, Bani Israil digawa meng Mesir kabeh. Makane ning zaman Fir'aun terjadi penekanan terhadap Bani Israil. Kenapa? Karena Fir'aun ngimpi kerajaan biyen ana weni teka sing wilayah Palestina. Akhire para tukang tafsir impen menyatakan kiyen ki berarti kerajaane sampeyan bakal hancur oleh golongan Bani Israil. Siapa Bani Israil? Itu adalah anak turunane Nabi Yakub. Jadi Israil, Israilku siapa? Israilku Nabi Yakub. Bani Israil anake Nabi Yakub sing rolas saturunane ka. Ya Yusuf, Aher, Nazed, Levi, Benyamin. Kok sing Levi duwe anak arane Kohen, Kohen duwe anak arane Amr, Amr duwe anak arane Imron, Imron duwe anak arane Musa. Alaihi salam. Ya kan kok Nabi Musa ya duwe kaum arane golongan Yahudi. Jadi Yahudi karo Nasrani ya masih dulur asline. Makane rebutan negara sing arane Israel Palestina ka rebutan. Dadi bakal wong rebutan negara ya karo dulur. Ora ning dindi srok, ning ranca was ana wong rebutan karang, berarti karo adi. Iya bakal karo tangga paling rebutan wates. Nah, iya makanya Palestina dadi rebutan. Ya kenapa? Karena masih sedulur. Masih sedulur. Kan masih Nabi Ishak, kitane sing Nabi Ismail alaihi salam. Dadi rabine bener, anake bener, anake bener. Ana sing lakine bener, rabine ora bener. Siapa? Nabi Lut alaihi salam. Ana sing rabine bener, lanange sing ora bener. Siapa aja Kang Fir'aun? Rabine kan Siti Asia. Wong is Islam percaya ning Gusti. Fir'aun ya karwek maning. Ya iya ya ning rancik ya nah mang sadoa. Mung critane mengkono. Rabine bener ning tajuk bae, ning masjid bae bakal jamiaan mangkat bengi ya wiridan. Ya sampai tekang jam 12 jam 1 rabine masih melek salat wiridan. Lanang eta kedok dok dok lawang. Ana ning kene kono. Macam-macam wah. Ya dadi ana sing lanange bener wadone ora bener, ana sing wadone bener lanange ora bener. Ana sing lanange ora bener wadone ya ora. Ya itulah sejarah kehidupan. Ya. Makanya Nabi Muhammad, wah Nabi Muhammad jare rabine akeh. Baca sejarahnya. Nabi Muhammad rabine sangai ku sawise Siti Khadijah wafat. Lagi karo Siti Khadijah pira rabine? Siji sekodija kodijae. Begitu langkah kodija nempe kawin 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 kawin. Jadi kau bakal pengen niru sunnah Rasul, kau ngente nih rabi tua mati. Siapa nega? Sek kayak lo keng rongan ya iya. Ya kan boleh. Ya siapa sih ngomong ora oli oli. Ya mau bakal iya oli gentleman. Sok bapak pasang kawinan maninge. Sok gua nih beli. Ya ngepir ya lah antara dia beli kampleng karo helm apa ya dari sekalipun itu boleh sekalipun itu boleh yang ternyata kamu sembunyi-sembunyi itu masih golongan takwa maksudnya dia takut sama yang tua itu bagian pribadi-pribadi ya cobalah mikir konon kah hong sengsarane sampean karo sing tua ora lah iya ya tapi boh iya boleh bahkan ning Arab mah boleh ya iya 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 oke saya nyatakan boleh. Ya kenapa? Karena wong lanangnya bener-bener jamin. Ya kan? Wong lanang bener-bener jamin. Wong wadon menang. Urusan belanja apa segala urusannya kita tinggal kari menang. Boleh kamu kawin lagi. Yang bahkan yang ngeranca was kiwa. Yang ya Allah. Yang rumah tangga nih kibraya nurip kaderga. Yang lanang tekang gawa alu, wadon tekang gawa lumpang. Pada melarate mekaya bareng. Iya kan? Nah begitu sugi olie siapa? Olie wong loro sing lanange kawinane berarti pengkhianat. Okay.
Ya iya, kecuali kecuali konon kalau anaknya sugi sih ngawit bengen enggak daripada pada mau nih siran ini pada bayi siran yang ngojek waktu ini dagang pindang je. Iya iya kan masih dalam kondisi nol bersama sama makanya jika mau waktu tenang wa ngising sabar apa ya urip. Ya iya tulis ingin tetek konon kau begitu kerung uang lanang demen maning tetek atine kun mau kadang-kadang sing bodoh nih geblak kok iloke aku begitu sing lanangnya demen maning demenan maning oke kang bakal dika demenan maning pegatan kita ya Allah oh, kaya wong iya iya ya kok kita dipegat ukurannya gak ngantri sembako kali ngantri bakal kerung uang lanang demenan maning terus kuakuin jaluk njaluk pegat iyun golongan iwak sepat serawa-rawa iwak peda kejemplung sumur lah apa ya ya njaluk pegat masa waya-waya tempo dadi ramda seumur umur je. Maksudnya coba berpikir cerdas begitu krungu wong lanang demenan maning ya aja langsung sewot kandal dikit dodok bareng iki kang wedange terus dikane dodok kang anu kang kita ngrungu-ngrungu ke iya tadi kedemenan karo kuwenku. Ya none mau wong lanang mangsa jawabak waduh takone kaya konon ku. Iya bakal wong wadon takon paling jawab mubang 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 anu sirakah anu anu weruan bayong kita nek lanang wayo paham ndak maksude begitu sampean krungu ana wong lakine jika demen aja gerek njaluk pegat tahan dikit loh kenapa rongokaken bari cerdas wi wong rancang was gitu. Ketika ana wong wadon pengen ngerebut lakine sampean. Ya. Ya kan sing demeni lakine sampean kan berarti pelakor kinge. Iya. Ana wong ngarepan ngerebut dikane njaluk pegat ya keberagen. Lah, makane menang. Bira perlu tahan. Mun makang bokat dikat demen karo kensok. Manaha. Tenang, los kawin los, kadur surat kawinane ning kita. Radangil wa kawinane. Orang kun pegatan ya kabaran lah mangkat pengadilan ketok palu jret begitu keputusan hakim selesai wong lanang ma oli kawin maning sing wadon yang dulu ngop ngenteni ida iya lah ya ya ayo so tidik aku bengen wa kina anaknya wis mereksel arep sapa sing lirik bengen iya percaya yang wong rancang gua percaya bengen ini iya kan nom-nomane ku gawe semegot atine ning wong tapi begitu wis wayak kene wis kaya mau bedi sawah je. Iya makane wis lakine sampean model kaya wis kare dongah bae karo Gusti. Oh wis aja gawe putek aja digawe repot kita membakti ning laki ku karena dikongkon Gusti. Oh wong lanang arep bener arep bener tanggung jawabe karo Gusti. Oh wis ora putek wa. Mana wong gawe kena wedang wong lanang beli dinung wedi pikir apa usi digawe kakan wedang orang disenggol-senggol acan pikiran nah setruk serok gaya konon ya aja temen-temen dipikiri kun medinung serok beli ya wis tugasnya kita wong wadon ngajeni wong anang wong lanang teka gawe kena wedang beli dinung dinung dewek butek-butek temen dikane kemana lah iya begitu wong lanang disuguhi mangan beli di pangan mangan manding lemuk ini kamu wong lanang suguhi wedang dibeli dinung dipikiri suguhi mangan beli di pangan dipikiri ya kakin pikiran bisa jaman-jaman dipikiri wak begitu sampiane bakti sampiane hormat karo wong lanang ya nyediakaken segala gala tapi wong lanang yang angger karepe dhewek kemenan wae ngamprak wis hitung-hitung sampian duwe ngun-ngun rada basang lho wak utak-utak temen kok. Sebetulnya Islam itu sangat simpel. Ya sangat simpel. Ya nikah lagi boleh-boleh secara hukum silakan. Ya tapi silakan tanggung resikonya sendiri. Ora angel ora apa ning ngajar nang yung saking sampeyane dhewek sing padha ngangel-ngangel. Mbaya mungkin ora sah ora diterima kaya bapak tuane dhewek sing arep nerima. Sembayang hari sungsep di sembayang diterima tabli nah ada nama lihat kata dewek sini atet hari kerutuk kerutuk we jam ini apa ini bay apa bisa nih tukang rep sirep
sedakep jampine riang pujare wong ningar sedakep krekep ya ana catetane kanane kok Pak. Utek-utek temu. Mono kita sering ngomong ya Pak wis mulai salat mengko gana-gana rupa padrek. Kono sing syarat rukune jejeg ya bokat bayarane jejeg kanane. Sing masih blekak-blekuk ya weru kader kekarsiman ki nembek bojokin pingan. Malaikate gemak lumi Pak. Begitu takbir Allahu Akbar. Niate wong-wong usoli fardhu subuh iku ya ora usoli fardhu subeki. Roke ngateni mustaqbilal kiblat adaan Allah. Ya pake ya ora bagaimana karo kita. Aja maning Gusti Allah. Paham ya paham Gusti Allah. Bagaimana ini Allah? Ya apa maning Gusti Allah? Ndika wong tua duwe anak omonge pelo, tangga memang sang ngerti ya, Sro. Wong tua yang ngerti beli. Ya paham wong tuane mah. Esuk-esuk anak nangis, "Papa, uabuk yang pa, uabuk yang ayo Sro ngerti beli, Sro." Tanggane takon, "Apa jenjaluk apa anak Irano jo ngamuk? Iya nang apa? Jenjaluk tuku rambutan jekun." Bocah pelo wong tuane mah paham, "Apa maning Gusti?" Arep pelu arepan beli sing penting menyung sebe Pak. Ya tekang tajub tekan ning masjid, rep sirep sedakep jampine riang bujare wong ning arep sedakep rekep ngarep ngadeg melu ngadeg waya ruku melu. Lah apa aja kang jampine ruku? Dikane bisane apa? Subhanallah bisa beli. Halo. Subhanallah bisa beli. Wis subhanallah bae, subhanallah, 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 subhanallah. Ping pira setangine imam aja ditungi maning. Wis karo kita mah enak ora putek kah. Kok bakal dibayi ping 11, ping 7, daung waca ping 3 imame wis tangi kari kon enek ki. Apa maning dela maning imame bisa pas tangan ki wa, wayu bulan puasa ngebut si ora. Oh, bang wis bulan puasa wa, imam ki kaya manjing tol wa. Wis ora ngereman maning kinki. Wala tolin amin kul wallahu hadul nur Allahu akbar. Ya Allah liman umida. Allahu akbar. Allahu akbar. Wah, cung atung. Ya ping pira aja kamu bisa cetakon ping pira. Begitu rokok Allahu akbar. Subhanallah nang besok bisa diimami tangi mani. Wis melu tangi. Kok yo sekali meluan bae kan terga. Kuno jekang ya iya. Ya itu bagaimana jekang? Yang sholatnya cepat-cepat. Wallahu alam. Saya enggak bisa menilai sholat orang lain. Tapi kan ada syaratnya, ada rukunnya. Ya saya tahu itu. Yang namanya sholat ada tumak ninanya. Tapi tumak nina bagi setiap manusia kan beda-beda. Makanya aja ilok ngukumi sholatnya uang lah. Begitu ning dermayu ana traweh tuliliku rokaat pitung menit itu bagaimana ya usah sungguh pujar yang kono. Ya. Ya pokoknya bilang aja suruh pecacakan dewek tuliliku rokaat pitung menit bisa beli. Beli bisa, ya wis berarti hebat kan kalau dikau saja ngelangil kan makanya jangan pernah menilai ibadah orang kenapa? Karena bukan hak kita untuk menilai gelem ngelakoni baiknya, wis alhamdulillah konon wa. Ya harus, sholat kita itu harus seperti Rasul, sirane ilok ngintip Kanjeng Nabi lagi sembahyang, sirane dengok ya ngora kadergah kula lan panjenengan sami nglakoni salat ki kadergah kapasitasnya sekedar jare. Ayo ya beli. Jare siapa? Ya paling jare Bapak Nira, jare guru Nira, jare ustad. Ustad Nira. Kine jare. Kini masa gua der urusan jare kudu tukaran. Gua aja meng mana-mana mah usah masjid kene be yang ora pada sembayang. Pada ya pada sote wayang ngadeg, wayang ruku, wayang sujud. Sok titenana sing ngawit awal. Takbiratul ihram be ono sing dhuwur. Ayo sok ditenan nang masjid. Mbok takbir Allahu Akbar. Ana sing Allah, nguping kene Allah. Ana sing cendhek Allah. Nang semene ya Allah. Ana sok ditenan. Ana maning sing ngadep Gusti Allah sampai merengkot ke wedi kok. Wis tekan kene tangane mubeng wur. Ini bagaimana? Enggak ada urusan. Sing penting gelem nglakoni salat alhamdulillah. Pragat takbir, sedakep sok titenana. Beda. Ana sing Allahu Akbar sedakep eng dada. Iya. Ana sing beyekan.
Ana maning sing ning wudel nutupi bodonge kan. Mana yang benar? Enggak ada urusan. Sing penting gelem salat alhamdulillah. Wa ya tahiyat at-tahiyatul ana sing kembae. Ana sing begitu at-tahiyatul muwarrid. Asyhadu Allah. Ngejejer bebe duduk iki. Ya. Ana maning sing begitu asyhadu Allah dongol selep. Dongol. Ana sok ditenan wa. Kita mah ilok iseng sih ndeleng na wongku. Ala enakan penudune anggotaku. Dongol selep, dongol selep. Ana maning sembegitu takyat asyhadu la mubang penudur ki guwer. Guwer. Itu bagaimana? Enggak ada urusan. Arepan gegem arepan asyhad. Kenapa? Asyhad mungkin yang baik ya. Itu kan kesaksian. Asyhadu alla ilaha illallah. Allah Esa. Wis kita masih jibai Gusti Allah. Makanya menang. Meneng baik, kan sing dongol selap, dongol selap. Ya Allah Esa itu hayun koyum, Gusti Allah ku urip, jadi beli kena. Meneng, wih sugat tuket, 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 tuket. Iya kan, terus kini si mubang mubang. Ya hayun hayum aina matakunu yudrikumullah. Ngendi baik sampian anak, Gusti Allah meru. Sok mubenga kayak penutukin ketangguhan mangsa. Aduh, masing-masing punya alasan. Tapi bakal ngotot ya harus bakat takyat kudu nuding kudu metu penudune priwen sing beli duwe penutu nanti kamu beli ado sih mikir kuyongan enggak makanya jangan terlalu cepat mengambil sebuah keputusan ana wong gelem ngelakoni baiga alhamdulillah lon-lonan wah. Ya no nemu bagus sing beli maklum yang macam-macam sahabatnya Kanjeng Nabi ga, ana sing pemaaf, ya kan, ana sing cerdas, ana sing beli pati cerdas, ya, ana sing doso ya anak, ya siapa Umar, mana wong badui, ya wis beli tahan pengen nguyu, pojok cer, ning masjid, nguyu eneng, masjid. Dika kan pikirin masjid model kayak kenen. Zaman Kanjeng Nabi beli mekenen masjid ya kuwa. Kayak lapangan bola di wates. Yuk nak yung durung bangun cek. Iya. Nguyu ning lebah masjid. Umar ya cegolok bae pate ini juga kayak kenen. Ya non ya ini sih gak laki. Umar bin Khattab. Kanjeng Nabi ora diwarahi mene. Dikandani kinki tempat ibadah aja sembarangan diomongi apa ya sing doso ya doso anonim yang ustad biasa sing doso kedik cipengen iya wah oh kita ngaji bengen tangan abang kabe kira orang bisa capret lalu boleh tembak sekian tak pikir ya duduk kita nih sing goblok ustad di pengen sing goblok kesud tuh butuh bukti nih sekian bocah ngaji 100 dina bisa aja dengan metode ikro mungkin kan lah ke metode ikro alif jabr a alif jare i alif pese u a i u ba jabr ba ba jare bi ba pese bu ba bi bu salah paling capret mani. Ya nanti membarokat tampak ibn konon kusun kusun ya alhamdulillah sekarang lebih cepat cara belajar jadi itu wong wayana sing doso wis macam-macam dalam kehidupan makanya ayo belajar sing doso yang cang rada reden doso doso we kelawan apa aja kang ngered doso parka karo Gusti Allah Kanjeng Nabi Isra Mi'raj balik dipaih oleh-oleh saking Allah Subhanahu wa taala apa oleh-oleh saking Allah Subhanahu wa taala inggih punika salat limang waktu jadi jekang ya sampian bae wong rancawas bakal anak tangga wis pada beberes apa arep pada mendi tanggane ngomong arepan piknik jesera begitu krungu tangga arepan piknik ngomongnya apa awas ya oleh oleh tangga arepan piknik menjaluk oleh kian Kanjeng Nabi mangkat ke belining bumi wo. Tokang langit lapis pitu kenang apa oleh-oleh singkana dibunteli bayi dikaki maksudnya dibuntel ya kan weru wong rancawas wong Islam kudu nglakoni salat beli salat salat berarti oleh-oleh Kanjeng Nabi masih dibuntel nih tiga tiga wis duwe sebenere mah mung masih ning buntelan encang bukan wa oleh-oleh ka bukan wayahe arep kapan maning wa jagat saya mene saya parek
saya mene saya entok. Jadi kebengen dieling akan karo tsunami. Wow, banyu sampai tekang petit. Gegeran der berita tsunami, tsunami, tsunami. Wong rancak was krungu kabar kuwon. Krungu. Mbakin krungu keceblok enda jado disira tsunami mah. Kene mebeli disira ya. Niyo ajar maning angin puting beliung ning kana. Kader ga ora ning ajar maning gempa bumi dengan kekuatan skala Richter gedung pada hancur beli jeneng kene. Iya, jadi di wara tsunami masih ado, gempa bumi masih blados, corona ki, Pak. Wis ning ngadepan. Harpora iling-iling di kaki. Yang umure manusia ku tambah dina, tambah minggu, tambah bulan, tambah tahun, beli tambah nom, tambah tua, armendi. Begitu kandane mati, apa jari omongane wong tua? Sangu mati duduk beras duduk, sangu mati iman Islam kang manjing, wis duwe durung, tetek ganti kaku durung duwe aku. Yang ora suwe maning arepen dikukut masih durung duwe ayu ora apa-apa jajak lumayan wah metit-metit ariana catuan mah iya bagian beli duwe sawah bagian beli duwe garapan asal ceg arite ceg kandeke miyanga oli beli bisa Qurane beli bisa hadise beli bisa jampine mangkatang masjid oli ana catetane oh ternyata kaswan tempo arep mati ini sembayang bae sing bengene kecoret we kabeh jekinti mungkin enggak tidak ada yang tidak mungkin sampai Kanjeng Nabi dawakan kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba kabeh umat ison bakal manjing surga illa man aba kecuali wong sing beli gelem ana sing takon Gusti, indane ku ana ta sing beli gelem. Faman ya'ba ya Rasulullah. Waman ato'ani dakhalal jannah. Waman asani faqad aba. Sing gelem nurut karo ison mancing suarga. Sing beli nurut berarti wong ora gelem mancing. Coba bayangin, ning kata-katane Nabi Muhammad. Nabi Muhammad beli ngomong mancing neraka beli. Padahal wong mati bakal beli mancing suarga ya mancing neraka. Lamun omongane wong kene kah? Ya bakal nurut ning Kanjeng Nabi suarga, beli nurut neraka. Tapi Nabi Muhammad beli ngomong neraka. Sapane wong kang nurut ning isun manjing suarga. Sing beli nurut berarti beli gelem. Kenang apa? Saking emane Kanjeng Nabi ning umate. Emong ngomong umate manjing neraka. Subhanallah. Makanya sampean dadi wong tuan sang dongakaken anak kusing bagus. Bagen wong anake rada karepe dongakaken sing bagus ya Allah nang muga-mugia ya sing barokah uripe sing akeh rezekine bapak sema mawis wis tua. Ah jakun mending anakku nyupatan. Tonton nang srong kaya ngapa uripiraku bakal beli nurut wong tua tabrak motor pisan sirah. Bener dong sama konon po. Kanjeng Nabi dong akan umate beli gelem ngucak daholan nar. Faman asoni fakot aba. Sing beli nurut ning ison, sing sulaya karo ison berarti beli gelem manjing suarga. Dadi pengennya Kanjeng Nabi mau kabe ki manjing suarga. Kabe. Saking apa nih? Saking banget emane Kanjeng Nabi ning siapa? Ning kula lan panjenengan sami kang dadi umate mung sing diemane man salat trimane pada. Ya masya Allah maka kelawan peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puniki muga-muga kula lan panjenengan sami sedaya keparingan hidayah Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal. Wiskin mas sampean arep ngomong terus-terus arepan beli-beli ya kita marepan wisan jinke. Ya. Iya wis muga-muga kula lan panjenengan sami suatu saat lagi nanti dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu
wa taala. Maka saking ramakatan monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhin ya wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syaulillahi lahumul fatihah. Surat al-Ladin alam ta'alihim gharil maghdubi alim walad-dallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala anqali sahabatu rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amika fi mazidah ya Rabbana. Wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban. وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم افتح علينا بالقرآن العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.